Dadi wong lanang iki kerjane aja mung nutuli HP. Mergo wong wedok iki butuh dana. Ora butuh janji manis, kantong kempis, dompet tipis. Modele wong lanang saiki omongane manis koyok teh kaken gula. Padahal kenyataane koyok tempe gembos. Oh no. Iki lho tak wene ngerti. Dosane wong lanang sing gawe wong wedok ora iso turu ya iku dosa rungan ora gelem sempakan. Mbok yo mudeng hukum ekonomi. Bila isi dompet berat, maka kepala terasa ringan. Tapi kalau isi dompet ringan, kepala terasa berat. Wes mumet malah anak tokek nyanyi. Bokek, bokek, bokek. Tokek kok iso ngerti lah nek aku lagi bokek. Alam mbah piye lah. Kane piye-piye ya. Tapi piye ya? Rada piye ngono. Tapi ya wis lah kon piye maneh. Salam